Hamut niku keyakinane para ulama sakniki niku derek kawasan Madinah lho, tapi mboten Madinah Munawwarah mboten. Dados teng kawasan niku wonten namine Qura Saleh. Napa Qura napa? Saleh. Terus kampungnya Nabi sinten? Saleh, Qaryatus Saleh. Terus kalau terangno geografisnya para nabi. Kalau Ibrahim itu sekarang ikut Israel, negara Israel. Teng Hebron. Kalau Nabi Syu'aib rata-rata tiyang yakin saniki teng Yordan. Nah Nabi Hud saniki keyakinane tiyang-tiyang teng pundi? Yaman, teng Ahqaf nih. Malane wonten universitas napa? Ahqaf. Niku sing disebut Quran id anzara qaumahu bil Ahqaf. Paham ya? Kemudian Ahqaf niku Nabi Hud. Nabi Saleh wonten Qaryatus Saleh teng kawasan Madinah. Mun niku rumakno. Terus kawasan saking Mekah dugi Tabuk. Niku wonten beberapa perkampungan sing dihancurno pangeran. Sing minuman utawi sumberan teng mriku karo Kanjeng Nabi niku dilarang diminum para sahabat. Mergo niku sisa-sisa kaum sing dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, Allah niku nak damel satu risalah niku dipersiapkan sak perangkat-perangkate, termasuk perangkat tradisine tiyang Quraisy. Niku seneng lunga. Niku rungokno tenan nggih. Barokah seneng lunga niku Allah duwe alasan nyalahno wong kafir Mekah nak ora paham tradisine pangeran atau sunnahe pangeran tenggene tiang-tiang sing mendustakan risalah para nabi. Disebut wasakantum fi masakinil ladzina zalamu anfusahum wa tabayyana lakum kaifa fa'alna bihim wa darabna lakumul amsal. Dirungokno tenan. Dados kaum Mekah, tiang Quraisy niku ngerti tenan nak Sodom niku bumine diwalik. Saniki keyakinane tiang-tiang nggih teng Yordan kalian sebagian Palestina niku wonten Laut Mati. Niku keyakinane riyen kampung Sodom sing diwalik mergi nglakoni napa maksiat homoseksual. Terus wonten kaum Yaman. Riyen namanya Hadramaut, kota mati, mergo dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Niki ruwono tenan. Nah, dari sekian sejarah itu orang kafir Quraisy itu tahu semua. Mulane Quran nak melehno tiyang kafir awalam yaro, awalam yasiru, afalam napa yasiru. Bukankah mereka jalan-jalan ke sini terus tahu ini? Bukankah mereka jalan-jalan ke sini terus tahu ini? Niki ruwono tenan. Sebab niku ulama niku njenengan kewajiban jalan-jalan. Imam Bukhari nganti alime ngono iku perkarane teng Mekah, teng Madinah, teng Uzbek, teng Mesir. Soale kudu kluyuran ulama. Mergo nak boten kluyuran niki ra iso nglakoni awalam yasiru, afalam napa yasir. Niki ruwono tenan. Aja sampai kita iku ngalami mitos-mitos sing ora iso dibuktekno secara sejarah. Di misalnya kados Laut Merah, tiang-tiang roh tenan. Kata nopo jenenge gerobak Fir'aun yang ditemukan para arkeolog sekarang dan penanggalannya sama dengan penanggalan ketika kaum Fir'aun sakbalane tenggelam teng Laut nopo Merah. Jadi baru kayak tiang keluyuran itu situs-situs sejarah itu kata yang terungkap. Lah mbah-mbah Kanjeng Nabi niku gadah tradisi keluyuran. Mulane mbah Nabi ana sing darani kusoi. Kusoi tukang luyur adoh. Ya tukang keluyuran. Wasmuhu mujammi. Summiya bi kusoyin litaqasihi fi biladi qudu'atal qasiyah. Darani kusoi mergo seneng nopo keluyuran. Lah wong zuhud iku wong saleh tapi bento. Nek ana wong keluyuran iku diamuk. Santri kok amben nopo? Keluyuran. Nanti kita agak kesempatan keluyuran, paham ya? Orang ada duit ya keluyuran, jadi so itibar. Tapi ojo kato, ojo Kalimantan, paham ya? Soal keluyuran, sangat. Jadi keluyuran, tapi awalam yasiru itu penting. Afalam yasiru, gimana? Kulo niku sederenge nate teng Mekah, kulo riyen niku pun keluyuran secara ilmu. Sampai kulo niku maca kitab sing nerangno geografis. Ini sing ditulis Ibnu Battuta sampai sing ditulis beberapa ulama. Lu panjang keluyuran itu penting banget.
Nabi Muhammad diketahui kenabiannya yo baru kayak wong keluyuran. Cara ana wong ngluyur Nabi Muhammad ora dadi gosip. Ora dadi napa? Gosip. Dadi gosip populer baru kayak wong ngluyur. Abu Thalib itu senengane keluyuran. Itu pamane Nabi. Senengane teng Syam. Saniki nggih gamolongane Palestina, Jordan niku Syam riyen ada napa? Teng mriku wonten termasuk liwat teng Syria. Sampai saat ini wonten jenis kani satu bakhiro, ono sing maca Bukhairo kani satu napa bakhiro. Saat ini dikerangkeng. Teng mriku Rohibu Bakhiro ketemu Abu Thalib. Ketika ketemu Abu Thalib ngajak Kanjeng Nabi, cek cilik, umurnya 9 tahun, kila 12 tahun. Supaya ulama dhisik senengane kila, angger gak kila iku perkarane ora ono akte. Mulane kula nate debat nggih tiyang Wahabi, saniki repot. Sekarang tuh banyak orang yang menentang bahwa Rasulullah itu lahir tanggal 12 hari Senin. Mergo dihitung mundur ternyata Senin itu kena tanggal 19 utawa 9. Wah dihitung mundur meneh dihitung. Sani kan saged toh ngangge hisab sani kan saged banget ora timo saged banget. Terus dia bilang, apa buktinya kalau zaman itu tanggal 12 itu bersamaan dengan hari apa? Mubalak kesana mikir, harus badi mulutan, sudah tahu mikir. Nah aku lah jawabannya gamblang, saya ini ulama. Maksudnya Bapak gimana? Saya ini ulama. Sebelum Anda menyoal itu, kitab yang saya pelajari, kitab berjanji, mulai dulu tuh ulama itu nggak pernah pede. Wakilah tanggal sakmene, wakilah tanggal sakmene, terus sing paling masyhur itu tanggal rolah. Jadi orang paling punya tradisi kemungkinan sekian ilmiah adalah ulama. Paham ya maksudnya? Dari rumah samu ning berjanji apa ono kepastian tanggal rolas kan ya wakilah sampai nggih mboten. Wakilah tanggal 9, wakilah tanggal rolas, wakilah tanggal 8 macam-macam. Sampai wis terlambat nyoal iki. Ibnu Abbas nak darani umur Kanjeng Nabi suwida. Kita melok-melok darani 63. Padha ora ro. Nak kula kok wah aku lama. Aku iso ngitung. Mergo nak Nabi lahir mulut berarti melok tahun kelahiran berarti Suro Safar mulut. Pantes lah dilokno tahun pertama mergo mulut berarti melok awal. Lah saiki kambudute ya mulut. Misalnya Nabi kan haji wada niku kan besar. Dari haji wada Nabi itu namun sugeng 66 hari, berarti besar Suro, Safar, Mulo. Berarti tahun awal Nabi lahir mau melok 3 bulan, melok suwi kan, rolas kalong telu kan, melok 9, neng kelahirannya melok 9. Tapi neng kapundute mau ngicipi telu. Anak mungkasir gak dihitung, berarti ngarep gak dihitung, guri gak dihitung, berarti kena muswida. Sofa mau mikir meskipun sama matematika mesti. Londa saya ini misalnya saat ini kan jam 9, engkau nak jam 12 itu pirang jam kas mas? 4 atau 3? Udah mikir deh, oh aku seru, anggur wong khusus mau mikir, aku seru apa aku aneh. Mengenai aku wong suhu itu rapati cowok, mesti mau mikir. Tapi wajib hormat deh wong soleh. Mengenai aku kadang mangkel aku wajib hormat mergo wong soleh, tapi tak mikir ra kena. Kelakuan wong suhu ngene. Saya ini songo nanti rolas itu berang jam. Misalnya aku ngaji jam 9 dari jam rolas itu berang jam. 3 jam kan? Mustafa mesti mau cara mbok kandhani hitungnya sepakat mesti deh. Kalau hitungnya dia mesti 9, 10, 11 serah. Aku wis serah. Kelakuane wong kene iki serah. Mau pertama muni papat. Wah, aku serah kelakuane. Ayo kudu tobat kan. Artinya Nabi nak lahir di tahun kelahiran sih dihitung tahun pertama itu sausé Nabi umur setahun. Berarti menculot setahun. Nah mulane Ibnu Abbas gitu kayak mau suwida. Paham sih? Ya nak ngitung ngaji jam 9 sampai jam 12 kode bojone mau ngaji Gus Bak suwi. Ngaji mulai jam 9, 11, 10, 11, 12.
Aku nih gak usah isin tenang. Santai lah ya, santai. Jadi wong itu kudu ngerti ilmu falak. Ilmu falak diterangno Quran waladzi ja'ala syamsa napa dia awal qamaron wa qaddarahu manazila li ta'lamu adadas sinina. Lha saiki wong sithik-sithik ruyah anti falak iku sing nerangno falak iku Quran asy-syamsu wal qamaru bi husban. Srengenge ya dadi taun Samsiyah, qamar dadi taun qamariyah asy-syamsu wal qamaru. Lan kula nu nangis tenan. Suwitok ruyah wae hadise Nabi ruyah, suwitok falak hisab. Yang bantah-bantahan padha ora roe. Wong hisab ya diterangno Quran, ruyah diterangno hadis. Lah wong kok ngedu kanjeng Nabi Allah iku piye kan? Lah memang sama kanjeng Nabi ya sapa Allah iku? Sapa? Mereka kerja debat ngoten niku wis tak tinggal turu. Sekadis. Kalau kita antar orang alim itu tidak ada masalah. Wong kepastian nak hisab iku ilmune pangeran ya ana Qur'ane, ru'yah ilmune kanjeng Nabi ya ana Qur'an. Mulane teng debat teng berjanji niku diterangno wakila ka ana nas sorry. Kalau enggak ada nas sorry kemungkinan itu banyak sekali. Ya saiki tak takoki misale kanjeng Nabi mara Madinah iku tanggal saiki do ditulus Masehi. Lahirnya Nabi 600 iron, 500 sih, 507 pinter. Sing tanggalan Masehi ini, gak tau mikir kok mas ya, 610an ya. Nopo bi saya 610, bisa apa? Bi saya gak terus. Bi saya 610. Berarti nak bi saya 610 hijrah 600 ditambahi 13 lah misalnya. Gitu oke. Nabi jadi Nabi ke Mekah kan 13 tahun. Berarti 623. Gak tau mikir kan mas ya? Gak tau mikir. Wah, wong zuhud wis ngene iki dadi. Amen dalil wae maca selawat pisan diganjar 10. Ndono kon maca sejarah jelimet-jelimet terus gak gelem. Mon kalau tak cerita tentang keluyuran malih. Barokah keluyuran iku Abu Thalib ketemu Rahibu Bakhira. Rahibu Bakhira langsung paham. Di situ tuh ada pohon tertua di dunia dan semua nabi pernah duduk di situ. Dan pohon ini akan mereaksi kalau orang itu nabi. Kalau ndak ya nggak mereaksi. Ternyata Rasulullah duduk temeriku nak srengenge kulon pohonnya melok kok kulon nggak nyiupi nabi. Nah ning wetan yo ngetan. Jadi Abu Hurairah tahu betul ini nabi. Terus didelok mripate afi ainaihi khumratun niku sing didelok. Istidzaran lil alamatil khafiyah sing ngene berjanji niku. Bareng didelok faqala na'am. Faqala madunnahu. Berarti jelas ini nabi. Abu Thalib itu begitu kecewa ketika Bakhira itu kecewa gara-gara Abu Thalib bertakok ini sinten, ini anak kula. Bakhira bantah terus. Semua alamat Nabi itu ada kecuali satu, ini anak jenengan. Lha takok malih. Niki sinten? Ini anak kula. Susu mangkel sinten Bakhira, kok anake jenengan? Sampai 3 kali. Abu Thalib menjawab niki anak kula. Muangkel Bakhira, perkara ini semua alamat data lengkap. Kecuali sitok kecelakaan anaknya sinten? Abu Thalib. Sesuai Abu Thalib gulena tersinggung. Memangnya kenapa kalau itu anak saya? Semua alamat Nabi pada anak ini itu ada kecuali satu, punya bapak Anda. Mergo ning Taurat ditulis Nabi ku yatim, bapaknya kapundhut pas ning kandungan. Abu Thalib akhirnya gak ponaan. Terus akhirnya diwambung. Barokah ngluyur. Terus oleh Ibu Bukhari disaran ponakamu gawa mulai. Kok nak sampai dok daerah Yahudi pasti dibantai orang Yahudi karena Nabi ini yang paling ditakutkan. Sehingga tersebar gosip di Mekah Madinah Nabi akhir zaman itu turunan apa? Quraisy. Jadi gosip sampai dok Madinah. Riyen namanya Yasrib. Jadi gosip teng Madinah tiang-tiang Yasrib krungu gosipane tiang Yahudi Nabi akhir zaman itu wong Mekah. Akhirnya wong Ansor haji mau goleki Nabi. Layas bikuna natengene tarik-tarik sampai kita keselip wong Yahudi ketemu Muhammad. Harus kita dulu yang ketemu Rasulullah. Mulane wong Ansor iku iman sedurunge berangkat teng Mekah jenis terpelajar barokah gosip Nabi. Dan ini barokah keluyuran. Abu Sufyan ketemu Heraklius tenggene Arika Ilya tenggene saniki dari Israel Arika Ilya. Diskusi ini ya tentang Nabi akhir. Saya ingin soleh-soleh itu rapat yang ngeluyur neng omah tambah ratau metu tambah keramat sing suwan wakai terus duwi akeh
Seneng baru ceritanya. Ya apa-apa iku hae paham ya. Kowe gedeng ya hasud. Kowe setuju bento paham. Ya wis iku. Qur'ane kok awalam yasiru, afalam yasiru. Kalau kan setuju berarti aku nentang Quran. Wae wong saleh kudu mlaku-mlaku ben fayang juru nak gak yasiru ora iso fayang juru. Wong kamu aku ben ana nazare, ana mikire. Mulane Imam Syafi'i umum wangkel tau ngaji teng Yaman, tak critani ulama-ulama ben barokah. Ngaji ning Yaman. Iya kan kalau mencerita Imam Syafi'i tahu pro miskin sampai akhirnya trauma kenapa miskin. Ini cerita ilmu firasat. Ngaji teng Yaman kutubul firasah. Mergo wong mukmin ittaqu firasatal mukmin fa innaha tanzuru bainillah. Ngaji kitab firasat wis alim mbek gurune dinyatakan lulus. Nak wong iku kriting ndek watake ngene. Nak wong bathuke ngene, mripate ngene, watake ngene. Semua ilmu diuji ku bener terus. Suatu saat ketemu tiang niku sesuai ilmu dekne wong iku duwe watake paling elek, paling mengecewakan. Ketemu dekne teng perjalanan wong iku apik. Imam Syafi'i dimanggakno ning daleme, juga idahar. Bahkan putrane tiang niku diusir, yen kan mboten enten hotel. Nah, aja manggon kamar kene yang ditangoni tamu agung, yaiku wong Quraisy. Imam Syafi'i aturan apa? Quraisy. Jika imanan, nak isuk jika ngombe susu anget. Kamare anake iki diusir iku. Terus Imam Syafi'i sampai kitab sing teng Rangsel ape dibakar. Ternyata kitab filsafat salah. Kriteria yang dalam kitab itu salah semua. Orang ini menurut kriteria itu orang jahat. Orang yang mengecewakan, tapi ini kok baik. Pas kitab ape dibakar, dekne pamit mulai. Jebule opo kon bayar. Kon bayar semua makan 3 hari dihitung dilipat gandakan. Kamar yo dihitung. Bukankah kamu tahu anakku tak usir, kok mbok bayar sak mono, regane khusus wong tak rewangi ngusir anak. Kowe nak iso ora sekedar banyu, tapi banyu anget nggo adus kowe. Mau sawi sempat muji-muji wong kok hormat tamu nganti ngono. Akhirnya kitab reso diopong tas itu jebule berkitab itu bener entek duwe Imam Syafi'i gara-gara bayar berlipat apa lha dadi ulama di Usina nganti ngono kuwi repot nek tau darani wong ku apik sampai apa ngopong kitab mergo gak sesuai kriteria. Saiki ulama Imam Syafi'i saya tidak bisa menghitung berapa kali saya masuk Yaman, masuk Baghdad, masuk Mesir. Semua itu demi ilmu. Mana kalau jadi cita-cita, cek kepengen keluyuran. Gara-gara gini. Kalau alhamdulillah sering ketemu. Ya alhamdulillah. Seperti sekarang kan pengarang top kan Syekh Ali As-Sobuni. Dia sering teng sarang, kalau nanti teng Mekah. Ya gampang lah ketemu itu gampang. Sekarang ulama internasional kan sering rawat teng Indonesia. Kemarin Ahad. Jadwalnya ada Habib Al-Adni rawuh teng Sido Kiri adalah kelompok sedikit. Tapi sebenarnya komunitas ulama sekarang itu sering ketemu. Saya itu Marhafid ada majelis muasalah. Ya pentingnya sering ketemu itu nanti ada masail fikih yang bisa dipecahkan. Ya contoh gampang itu tadi kita ngaji itu subuh ya kalau tolati samun teh. Duhur kalau zalati samsu dimulai lah orang kutub. Orang ono tolati samsu, orang ono gorobatis. Said Muhammad itu pernah di Texas. Dan itu diukur dengan Ka'bah itu mau Texas di bor itu pas Ka'bah atau sebaliknya Ka'bah di bor pas Texas itu jihahnya gimana? Ono arah itu anak sarudul anak pas madepe ning ndi aja mbok arani kulon wetan kan ra iso wong pas itu kan ya baru kae nguyur nek ora tau nguyur kan gak tau mikir ya sama lah barokahnya orang nguyur falak misalnya. Tahu lah kalau bulan apa ya, berarti kenanya Maret sama Juli ya. Maret sama Juli apa Mei sama Juli? Sehingga Maret still keblat itu. Mei ya? Mei ya? Mei sama Juli ya? Nggih. Juli, Mei mesti loro. Ya, tapi setahun mesti window. Mei sama Juli kayaknya. Itu kan mesti di tanggal tertentu Ka'bah mesti apa matahari tepat di atas Ka'bah ya, paling kisarannya jam 4 ya 4.13 atau 4 berapa? 17 ini. Pokoknya di atas jam 4.
Mergo barokah ngluyur tetep ro antarane khatul istiwa katul istiwa kemiringan sampai Ka'bah kira-kira ku rada ngalor. Jadi gak mungkin nak wong salat ada madhepe miring ngidul kita ora terpelajar. Pokoke nak tak hafal lagi padha-padha mirip bener ya rada mirip ngalor. Seperti itu tuh bisa kita pelajari falak dan wong ngluyur. Lagi-lagi wong ngluyur itu ora seneng dijak ngluyur. Mergo kabeh donya iku seperti itu. Iku mergo Allah Ta'ala wis ngendikan wa qaddarahu manazila li ta'lamu adadas sinina wal hisab. Iso mbok hitung hisab iku iso mbok hitung. Matahari bulan iki ku mepet ngalor, nah iki mepet ngidul. Saiki ning tengah, berarti pas tengah ku panas pol, nek mepet ngalor iku sing kidul rapati panas, nek mepet ngidul sing kulor rapati napa? Panas. Akhire ulama gawe iki musim sita, musim shawaif, musim kharif, musim rabi, terjadi 4 napa? Iku baru kayak wong ngluyur. Dadi riyen ora ana falak tapi baru kayak wong ngluyur iku roh kabeh. Mergo ngerti ternyata dunia iku apa beda? Beda-beda. Ya beda tradisine, beda ilmune, beda napa atmosfere, ya beda cuacane. Disebut summiya fi kusayyin litaqasihi fi biladi qudu'atal. Kanjeng Nabi ya sering tindak. Lalu terus doroh. Mulane Allah nak ngundat-ngundat wong Quraisy niku li ila fi Quraisyin ila fihim rihlatas syita'i wasoi. Wong Quraisy iku senane rihlah. Rihlah iku maknane napa? Lunga. Mulane wong sakniki senane rihlah maknane napa lunga. Barokah lunga iku ana sita ana sawe. Dadi lunga ku ya apik tapi ya mulai, paham ya. Ora usah gawe penampungan niku ora lunga jenenge minggat, paham ya. Nek lunga iku ya mulai. Jadi lunga itu ya mulai. Paham ya anak lunga itu mulai. Sing ning omah ya nampa, iku jenenge mulai tenan. Aja kok mulai terus ning omah ora nampa. Jadi vendro. Paham ya. Terus nak wis lunga iku mulai kudu go rezeki. Go wong Quraisy wong dagang terus go duwe akeh. Disebut alladzi at'amahum min ju'in wa amanahum min khauf. Jadi ciri utama wong lunga iku teko nggawa dhuwit iku sekunane iku. Aja kok teko terus dhuwit entek. Lah iku perkara. Jadi pangeran iku wis nata sing apik ya lunga tiba tapi teko iku nggo dhuwit. Iku sing dadekno atamahum minju. Dadi marekno sangka lesu wa amanahum min. Saiki ilmu ngene iki sedonter. Wangsane Quran tradisional, pancen mbok jimat ora dadi tradisional. Quran jadi tradisional mergo sing nganggo dienggo napa? Jimat. Jajal sing nganggo ilmiah kados kula. Ora sido jimat. Kono awalam yasiru napa afalam yasiru. Kula nate debat mbek pakar ekonomi perkara riba mbek bek. Riba mbek bek niku ya tetep untung bek. Kula contohno ngeten. Sekarang saya punya uang 100 juta diutang Mustafa. Tiap 1 bulan itu wajib bayar bunga 1 juta. Berarti 100 juta bulan pertama jadi pinten? 101 juta. Berarti kalau setahun menjadi 112 juta. Itu ada kemungkinan Mustafa mati, pailit. Mustafa ini kan yang mungkin mati misalnya, mati, pailit macam-macam. Nah sekarang saya itu kan sinau saya banyak. Ini tahadus bin nikmat. Andai kan tak pakai sistem bet, tadi kan 100 juta. Kalau riba, tak kembangkan pakai riba itu setahun hanya naik 112 juta. Berarti hanya naik 12 juta. Sekarang kalau saya bet secara halan, tangguh kulak wedus, misalnya wedus poel itu tangguh kulak 2 juta. Tak dol 200, 2 juta setengah atau besar 2 juta 200 lah misalnya. Artinya tiap 2 juta laba pinten? 200. Berarti tiap 10 juta laba pinten? Pinten? 1 juta nggih. Nah, 1 juta. Pinten? 2 juta. Kalau 100 juta 2 kali 10 20 juta kan? Kalau transaksinya itu halan, cash, tiap pasar hewan sanggup baik berarti pinten? 20 juta. Sebayangnya kebodohan macam-macam 50%. Itu 10 juta per transaksi. Kalau pasar hewan mulang ping 4 40 juta.
Lah iya barokah bek wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Tok kita duwe 1 juta. Nah nggo bek halal iso berarti per bulan 40 juta. Bayangno kebodhon kadang katut babon macam-macam lah dagang-dagang. Wis ana kebodhone sithik-sithik. Mergo mantan mitrane wedok dirayu kebodhon macam-macam. Aja bayangno elek selingkuh orang nganti selingkuh. Bayangno kebodhon tok wae wis ora usah munafik biasa wae. Iku kenae sik 40 kebodhon 2,50% wae lah. Cek 20 juta. Tak bulan pertama kedua cek goblok kebodhon. Mosok bulan kelima cek kebodhon meneh. Kok goblok nemen kan? Artinya coba sekarang dikembangkan lewat riba hanya naik 12 juta. Dikembangkan lewat B yang halal yang kontan per bulan bisa 20 juta. Tak bayangno rugi 100%. Nah sekarang kalau 20 juta kali 12 240 juta. Mulane Abdurrahman bin Auf sugih-sugih wong Medina. Iku nak ndekne nggawa kafilah teng Cina, iku Medina iku guncang saking akeh ontane Abdurrahman bin Auf. Ndekne iku ditakoki, "Kenapa Anda sekaya ini? Aku ora tau dagang kecuali cash." Tahu ndekne dagangan unta iku mau badi cara duit Indonesia mau 50.000. Padahal unta nilainya 30 juta badi mau 50.000. Saking kepingine napa cash. Ditakoki lha jenengan tetep sugih. Kowe ora sing tak dagangno 500 unta. Berarti 50.000 ping 500. Pokoknya sementing cash dekne mor siko duit digawe wong. Biasane tak kobal wong minam. Dadi kowe kudu ro. Lah ulama mikir mulane apa wani nantang wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Aku pancen ngaramno riba, tapi aku tanggung jawab. Cara Allah pantes ngono dawuh. Aku ngaramno riba, tapi aku tanggung jawab. Artinya baik itu luwih prospek dibanding riba. Lagi-lagi saya mikir ini ya ulama. Mustafa atau mikir. Pokoknya terus darani, wah semangan riba pun rokok, sing mangan, sing nulis, sing nyatet, terus ngono tok, ngomong-ngono nang ngalor ngidul. Cara pakar ekonomi kan gak solusi lek wis mlebu neraka iku ekonomi macet sing tanggung jawab sapa? Wong sing pelaku ekonomi nen mlebu neraka. Kowe kudu iso buktekno nak baik iku luwih prospek tinimbang riba. Lha iku jenenge hujjatullah. Berarti kowe bela agamane Allah. Mergo roh logikane nak baik iku luwih menjanjikan tinimbang riba. Paham sing lho maksud? Jaman ngancam kae kowe riba dosa gede. Iya pancen dosa gede. Delok ning kitab An-Nasaih Ad-Diniyah wa syarru anwa'il ma'si iku al-jahlu. Elek-elek maksiat siji ku goblok. Bariku lagi riba macam-macam. Pokoknya nomor siji goblok sih. Mergo nek wong Islam goblok iku negara tutup, Islam tutup. Kok Abdul Al-Haddad tau mangkel ana wong saleh takoki ora iso. Riba kok haramno piye? Bener wong kafir innamal bai'u mislu riba. Wong baik iku mbek riba padha. Riba yo tujuane golek badi selisih. Baik kulak 10.000 mbok dol 12.000 yo golek badi selisih. Lan wong kafir cek ngenyek. Innamal bai'u mislu riba nek apa baik mbek riba. Padha-padha ngambil napa? Selisih. Lha iku ngomong Islam goblok ra iso nerangno. Lha iku sing mari Islam runtuh. Mulane jare elek-eleke maksiat iku goblok. Lah mulane wong goblok akal kefoto mujek maksiat. Padahal syaratnya kefoto iku taat. Lah wong goblok maksiat terus akal kefoto ngamben go maksiat ta iki. Lah iki sing kowe ra kena nggo andalan Islam. Lah ulama iku kudu nganti ngono iku. Nanti ngerti hikmahe nak baik iku luwih prospek tinimbang riba. Misalnya ke bantah pulau, tapi Gus dagang sering dibodoni. Lho nak kemungkinan dibodoni, wong riba dibodoni kena. Wes utange riba, wonge melayu, ayo piye jajal. Wes 1 juta mbok utangno janji 3.000 gak jebule wonge. Lah nek soal potensi dibodoni padha ning riba ya potensi ning bek ya. Mulane jare Abdurrahman bin Auf, pokoke dagang paling barokah sing halal, sing napa? Cash. Lha iso bayang no mau misale kemungkinan cash kebodhon sithik ya misalnya mau nggih 2 juta wedhus poel tiap wedhus kowe mek bayar 200 itu kan mudah sekali sing mari ra payu-payu kan ambisi badi 1 juta wong kulaan 2 juta kok ditawakno 3 juta ya mesti ae suwi payune to nggih tapi nek 2 juta didol 2 juta 200 kan cepet lah tapi nak tiap 2 juta badi 200.000 ping modal 100 juta
Berarti anggap tiap 100 kan per 10 kan 10. Berarti 2 juta kali 10 ya. 2 juta kali pinten? Tiap 2 juta kan berarti 200. Nah, 100 berarti 50 kan? Nah, berarti kan 50 2 juta kan? Berarti pinten? 2 kali 50 ya. 100 juta. Ya apa ya? Wah, kakean kan ngitungnya kok terus tiap 2 juta itu berarti 200.000. Berarti kan 2 juta 200.000 kali 50. Itu berapa Mas? Pinten? 10 juta kan? 10 juta. Pasaran kewan teng mriki per piro? Per 5 hari gitu. 5 hari sekali. Berarti sak wulan niku ping 6. Berarti 10 juta ping 6. Suwida. Wes kebodhon 50% wis sampean. Kebodhon macam-macam wis, kebodhon kegendam macam-macam lah. Wis rasa ngomong ning lapangan kula niku peneliti roh kabeh kelakone wong-wong misale. Mau sudah ya per bulan ya. Kebodhon 50% iki pinten? Cek 30. Ora sumelang barang ning gone wong halan. Ya kan ra sumelang barang digowo ora bayar, semua transaksi tes. Oh gagal kan, mulai orang Arab usir bojo. Berarti 30 juta. Ya, saya ini 30 juta ping rolas. Telu ping rolas piro? 36 kan. Berarti piro? 360 juta. Mus kaji plus bolak-balik. Bayangno nak diribakno mau berarti pinten kok? 12 juta nggih. Ya langit mek bumi kan 300 suwida kok banding. Kowe dadi ulama nganti paham ngene iku. Dadi Allah ngaramno riba tanggung jawab mergo nak bek luwe